Sugeng enjing para pamirsa, sakliyane wiwit nduweni legalitas hukum lan tanggung jawab kang tansaya gedhe, kawula muda kang ngleboni masa transisi menyang diwasa enom uga ngalami perkembangan biologis, psikologis, lan emosional. Bab menika kang gawe wong diwasa enom gampang ngalami gangguan mental. Banjur, kepriye nyegah ben ora kedadean masalah kesehatan mental tumrap kawula muda? Bareng aku, Manuela Eliada bakal mbahas sakjangkepe tentune ing pawarta Swara Eka Dasa. Riset kesehatan tahun 2018 Kemenkes RI nuduhake yen ana cacahe 19 juta penduduk sing umure luwih saka 15 taun ngalami gangguan mental emosional. Saka cacah 19 yuta kuwi, ana 12 juta luwih penduduk ngalami depresi. Sakliyane iku, adhedhasar sistem registrasi sampel kang ditindakake Badan Litbangkes Kemenkes RI 2016 nuduhake data kendhat utawa bunuh diri per taun ana 1.800 jiwa. Utawa saben dina ana 5 jiwa kang nglakoni upaya kendhat. Sarta 4.707 korban kendhat antarane ing umur 10 nganti 39 taun kang yaiku umur nom-noman lan umur produktif. Kahanan iki cukup ngandharake Indonesia kelebu darurat kesehatan kanggo anak, nom-noman, lan sing wis dewasa. Tim Divisi Psikiatri Anak lan Remaja FKUI nindakake penelitian ing wulan Mei 2021 marang 393 responden sing umure 16 nganti 24 taun sa-Indonesia. Kanggo perkara sing kulina dilakoni dening kawula nom-noman sing arep diwasa, sarta kepriye carane ngadepi lan nuntasake perkara lan arep menyang ndi ngupadi pitulungan. Kasil penelitian iki nuduhake 95,4% responden ngendika tau ngalami rasa was-was utawa anxiety. 88% responden tau ngalami gejala depresi jero ngadepi perkara lan 96,4% responden nyatakake kurang paham kepriye cara nuntasake rasa was-was saka perkara kang asring dheweke kabeh alami. Saka kasil survei Francisca Kaligis, psikiater Divisi Anak lan Remaja FKUI, ngolehake menawa jebul dheweke kabeh ngalami salah sijine perkara kesehatan jiwa. Kaya tuladane, rasa was-was, ngerasa kesepian, gejala-gejala mood kang mudhun, kang yaiku siji gejala-gejala depresi. Sanadyan kawula nom-noman periode transisi menyang diwasa enom, rentan ngalami masalah kesehatan jiwa. Nanging jebul ora akeh saka kelompok iki kang ngakses layanan kesehatan jiwa. Kurange layanan kesehatan mental ing Indonesia nggawa tantangan dhewe ngendi kecatet mung sawetara 0,29 psikiater lan 0,82 psikolog per 100.000 penduduk ing Indonesia. Studi kang ditindakake tim Divisi Psikiatri Anak lan Nom-noman sing arep diwasa FKUI ngolehake 99,2% responden ngarep-arep layanan pitulungan kesehatan mental kang menjamin kerahasiaan. 98,5% nyuwun layanan kesehatan kasebut ora menghakimi lan 84,5% nyatakake layanan oleh diakses kanthi daring. Bab iki kabeh ditindakake kanggo nyegah masalah kang luwih abot ing dina sabanjure menawa ora tertangani stresor kang berkepanjangan. Iki uga iso metu perkara gangguan kesehatan jiwa kang luwih abot. Kaya tuladane depresi sing abot kang iso dadi jalaran perilaku nglarani ragane dhewe utawa tuladane kendhat. Uga ana kelainan jiwa kang luwih abot ing liya dina. Tuladane gangguan jiwa kaya gangguan skizofrenia. Nalika stres angel dituntasake dening kapasitas pribadi, dibutuhake kahanan kanggo konsultasi menyang layanan profesional. Biasane menyang sekolah utawa psikiater. Banjur ana intervensi utawa tumindak kang ditindakake jroning mbangun konseling psikoterapi lan terapi obat-obatan utawa psikofarmaka.
Dadi, wong tuwa utawa guru kang ndampingi nom-noman utawa masa transisi kedewasaan uga kudu tetep njaga komunikasi kang becik, sinambi weruh menawa ana owah-owahan emosi utawa owah-owahan perilaku tumrap nom-noman. Aweh kalodhangan dheweke kabeh kanggo ngenali perasaan lan emosi kang dilakoni ben dheweke kabeh bisa kandha kanthi gampang bab perkara apa kang lagi padha diadepi. Informasi menika mungkasi tetemon dina iki. Aku Manuela Eliada pamit undur diri lan sugeng enjing. Matur nuwun.